Hei lur, sing wingi konvoy, harus ngarep konvoy. Sawangan bisa ngajak dia. Jadi batal kabeh. Tukunan lek yo. Mampu iku. Tukunan kabeh. Bisa ngajak dia. Sing wingi konvoy, harus ngarep konvoy. Iki lho gak kesane ajak dia. Saiki tukunan kabeh bisa ngubazir iki. Ndang tukunan kabeh. Surabaya, Surabaya kidul iki. Tak terno nang omahmu. Tukunan kabeh bisa ngajak dia. Sampai ngene lho kabeh bisa nganggur. Lur, iki lho pisange adik-adikmu. Sampai kayak ngene iki lho, ora kangge. Ayo, tukunan sing wingi konvoy. Sing arepe konvoy barang. Mikir ora we. Hoi, tukunan pisange adik-adikmu. Dipengin konvoy yang lerang pengesane batal kabeh iki lho. Piye ngene iki? Gelem luku ora? Mundu utek dipikir ora to, Lur? Ngono lho, pendekar ya pendekar, tapi mikir ora duwe adik-adik sing dadi dulurmu. Ayo. Iki lho mbak, tak dol 10 hewan yang Masjid Agung lho mbak. Gak ada adik, mungkin ditolongi dulur dating rongnya usah welas. Kok nganjuk di telepon aku, dipesen langsung 10 liur aku. Ini kan ngeterno nih, daerah Kupang Surabaya. Langsung tak tenor, tak ngeterno arah-arah ini mbak lagi. Aku masak nih. Orang masalah anu duitnya bareng ya, ya duit iya tapi langsung mbak, jadi pelatih nih mbak. Kilo lur, pisangnya sampai tak dol di Masjid Agung lho, tak dol 10 hewan. Pisangnya adik-adik, rengsak no tong ini ki. Pisang lek tuku jutaan ki meh 2 juta punjul lho aku lek tuku. Tak dol 10 hewan iki lho. Ora percaya iki lho, tak delokno video ini. Tak dol 10.000 di Masjid Agung Surabaya ki lho. Lho, siswa aku padha nunggu iki lho. Siswa aku tak takon ngancani bakul lho. Nah, ning Masjid Agung Surabaya 10.000 pisang raja. Batal pengesahan.